ana gondar pagi semirat bawa tejo mondo moyo lah menika tejare serat mojo temanten saring bidyaku sumaring ayu Lisa Andrea Sona Mas Bagus Doris Andrea ingkang sampun lukar busana kanajan ngrasuk busana satra tapa sedya hamarak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya Sang Suba Manggala Kandhaya Tindaira Serat Mojo temanten sarimbit yaku sumaning ayu Lisa Andriani Sona Mas Bagus Doris Andria Londo Tindaira Sang Suba Manggala Londo Tindaira Sang Suba Manggala ingkang tanyaya tindak ira Serat Mojo temanten sarimbit iya kusumaning ayu Lisa Andriani Sona Mas Bagus Doris Andria katinggal Sang Suba Manggala tansah hamiyak sekateng sengkala tansah tan miyak tan nyayah tindak ira risang piranganten sari pramila katur sang yaning para lenggah kakung semawana putri kang satu Dekyara Nagan Suba Manggala cok lampah panjenenganipun Mas Tama punika kang mijil saking Tlatah Pagurayang dari Jaksaka Dipaten Pati Bumi Minatani lebda ing budaya pramila pantes minangka betesan Udaraja risang piranganten sekalian ya kusumaning ayu Lisa Andriani Sona Mas Bagus Doris Andria risang piranganten munggah kono Sitinggih Dinaturata kita tinggal bongbong ing penggali bilih Sang Suba Manggala sawetawis badhe atur gegejulan atur libur dumateng panjenengan sedaya kemawon katur sangyaning para lenggah kakung semawana putri ingkang pahandhet luhuring budi kasigeg sawetawis minangka Patrek Pertiwi Sang Suba Manggala kula sumanggaken matur sembah suwun sumangga
Niki tamtunipun Sang Subha Manggala. Niki gantos kreasi yang lainnya. Niki katur sanggianing para lenggah Kakung Sumana Putri. Tak bercerita, aku menabur cinta di orang yang salah dan Salam alam Mas Tomo. Boten sak kesesok. Kula mboten kalih panggilan niki. Jam loro ya lah. Asik anjay. Yo. aku sadar bukan siapa-siapa, ku hanya punya cinta, tak punya apa-apa. Yo. Wah, dugumun iki saleh napa meneh? Saleh napa meneh iki? Yo. Asik. Yo. Sang cucuk lampah. Maestro kondangnya Pade. Mas Tomo. Ayo. Asik. Kilo dumase kemayu-kemayu kabeh. Oh. Sik. Mbak Yanti. Maestro cucuk lampahnya Padi, Mas Tomo atau Mas Yosi. Joget melu Mas Tomo pokoknya.
दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले खो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो हमको हमी से चुरा लो दिल Jalil में Anjay. कहीं तुम छुपा लो Jalil Anjay. Piyoka. Ayo. Iki lho cok lampai Mas Tomo iki lho. Ayo dibuka. Dibuka ayo. Yes, pokoknya. Ayo Mbak, banyak no Mbak. Yo. aja tapi kepati Ayo. ngejar Ini ganti busana lagi Mbak. Ya, ganti busana. aduh manis katelah Ketok lo Mas Tomo lo. Didelok wong-wong iki lho. Tak kok cok lampai kondiku kok apik banget to. Mas Tomo menang pengalaman aduh manis kalah nom. nungi bing mojang marane Menang pengalaman menang tua kalah nom. Ayo, ayo. Ayo. Yo. Kasih selendang 2. Ayo. Mas ayo melu munggah. Banterno sithik musiknya Gus. 99 Production. Aduh, anjay. papais pareka lagu gelar lagu aduh manis nyata dina rupa Ayo. Manut dalane. Iya manut dalane selamat. Nyamenten Leo Agung Wahyu Adi. Waduh. Cocok lampai iki wis. Di basket to, Dek. Sing pas. Lah, Allah. Wah. Nurasep di mana mengendi kumargi ayat tawisna Gak maaf. Dipahami dong. Nanti datang di Mas Tomo. Kursus tari. Siap lo Mas Tomo lo Mas Samu. Lah. supados teu
Hei, Aduh ato, anu lucu balas, iya. pasangan istri pameget nulami tepat-tepat ayeuna Sudah dulu. tepang Terima deui. kasih. Gambaran istri pameget keur sumedeng birahina silih simbah ku kadeudeung sempal guyang gogonjaka sok sakanu wani mati sadia ngayonana Aman. sanajan koyongan pondok Raka Surya Bumi Ayu Gedung Kandang Support by Mas Aris M featuring Divana Project Remix. Dek. Surya Ayo Yos, Bumi Ayu Gedung tangannya Kandang. munggah mendur. Support by Mas Aris M featuring Divana Project Remix. Wes, Pateni. pateni. Sek. Ora lanang ora wedok padha ngratile. Nganten kok iso tangane tekan dindi. Kurang banter apa ora suaramu? Kurang banter sih. Kurang banter. Orang nganu mike Mas Tomo banter ke. Iku dipateni to, Mbak. La ilaha illallah
nganten wedok Mas nganten lanang bejo. Heeh. Bejo tenan nganten lanang Iya dina iki. toh. Lah kok ora kawin wae entuk spring bed. Keneng apa tak arani spring bed? Piye tak reti aku Awake coba. lemu gedhe empuk mesti. Halah. Wong nganten lanang iki kok kaya tumpak gajah mesti. Weh, Lah piye ngantene lanang kaya apa awake kaya gereh. weh. Cilik kuru tur gereh. Weh. Ngantene wedok tenan lho. Dasar sing rias iki Chandra Kordi. Oh, Chandra Bung Up. Iya, Mua. Mua Chandra. Heeh, Mua Chandra. Putrane Bu Kordi. Leres. Ngantene wedok nganggo ngono ya Allah pantes tenan, Mbak. Wayu. Ayu tenan lho. Temenan. Lemu kuwi milih pinter ya, Mas. Wis ayu empuk. Wow. Lho nganten lanang ngene iki awake kuru. Engko bar kawinan mesti awake begrok nusul sing wedok. Kowe kok pengalaman to, Yos? Lho ya iya biasane anggere bar mimik susu ngono ku wis ah. Wih. Apa meneh iki nyonyahe kaya ngono lemune. Waduh. Tandone gedhe. Tandone gede. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mriki Mbak, majeng mriko Mas. Wah, nganten iki nek wis padha senenge ngene iki lho. Ngalor ngidul gandengan aja mbok culno bojomku ilang. Bojomu ilang tapi ora apa-apa wong padha salon gedene. Nek kowe ilang dak padha kaya apa iku tengu kecepet. La ilaha illallah. Aku ditimbali rene iki wis ping 3. Ping 3 to? Bareng aku tekan kene eling. Jenengan putra sinar pinten to, Mbak? 3. Ragil. La ilaha illallah ragil ae semene gedene. Anake iki 3 ora ana sing cilik kok. Iki kok ngene, Yos. Kowe Iya. dirawi bali nek durung acara tumplak pujen rampung. Temenan. Bayar aku wis tak tampa lunas. Wah. Diparingke mbake nganten. Asmane sapa mau mbake sing nomor 2 kae? Mbak Luki. Mbak Luki. Mbak La ilaha Luki. illallah. Putrane wis pira Mbak Luki? Setunggal. 1. Kowe sampean kepengin duwe putra pira? Wong ditakoni malah kok dirung lho. Wong wedok ki isinan. Isinan. Nek jawab ya ngono iku, ora kewecoh. Beda karo wong lanang. Ya jate karo sing lanang ngene. Ora kudu mesti digudok-gudokno. Jenengan kepengin kagungan putra pira? 3. Wih, 3. Kowe kari 3 kari bras. Sing gawa iki lho sakake. Sangang sasi 10 dina. Piye Mbak? Garwane jenengan kepengin 3 sanggup? Insyaallah. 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 Tapi insyaallah bae wong omah-omah iki temenan, Mas. Iya. Muga-muga dijabah. Nek Mas kepengin 3 jenengan sak benere kepengin pira? Kalih cukup. Oh, Bu, berarti mantan putri kepengin pinten, Bu? kalih Kakung, 3. pengaten pinten, Bu? Gangsal. Alhamdulillah muga-muga dijabah. Dongane wong luweh 40 ki mandi. Heeh. Mas, jangan mau kawin nganggo cara agama apa? Islam. Islam. Jarene wong Islam ki urip nang 2 alam. Sepisanan nang alam donya, kaping 2 nang gone alam akhirat. Alam akhirat, wong urip ing alam akhirat karo alam donya kepengin ngrasakno enake apa? Swarga. Enake swarga. Swarga akhirat kapan dirasakno, Mas? Nek wis bar. Lho nek bar apa? Dur, Mas. Oh tak buangkek kowe engko. Toto-toto kesuk ben kita ayu diundang Mas. Mas piye lah? Ndek kuwatir. Wedi. Wedi, Dek. Lah dak niku ah. La ilaha illallah. Mas, Dalem. swarga akhirat dirasakno sok ben nek wis Mati. kapundhut wis mati. Wis tau ngrasakno swarga donya, Mas? Dereng. Dereng tenan. Tenan. Kapan Mas dirasakno? Kok bengi? Modar kowe. Oh, jujure. Kok bengi? Kowe nek dikepruk marang tuam. Wong iki dina lagi tekane tamu arek kok bengi. Kowe kare muni kok bengi pek marang tuam omahe rapat. Bocah kok ngene. Kok bengi ku jana tesih wonten tamu nggih Bu nggih. Tasih. Ape gawe ku piye? Aja kesusu gawe dhisik. Mlebu kamar dhisik linggih jejer nang gone ranjang. Nggih, aja kesusu gawe anak ucul-ucul. Nah, ape gawe anak dak ucul-ucul sik, Mas? Nggih, leres. Ayo, apa sik diuculi? Kelambine. Bar klambi apa, Mbak? Katok. Modar kowe. Mantan Biar bar kowe. klambi arep terus nyandak katok. Jujur tenan langsung. Jujur. Jujur. Bar klambi ucul-ucul apa? Katok. Ora apa-apa, Mbak. Pancen jujur kudu wong hak milik sendiri Ora kok. apa-apa wis dadi duweke resmi. Iya to sah kok. Nah, nek wis diuculi kabeh, aja kesusu dhisik. Maca donga sing ana Al-Qur'an sing cekak.
Ora usah sing dawa-dawa. Ora usah dawa-dawa. Saged maos Fatihah. Saged. Jenengan Mas. Saged. Alhamdulillah. Maca Fatihah mantep sak jroning ati, waca ping 1000. Hah? Oh. Ora situ. Aku kudu ae arek. Dak ra sida. Hah? Ora Mas. Ora ping 1000 sakake dak blengoren piye lah. Maca Fatihah ping 3 mantep sak jroning ati. Apa kekarepane? Ben setan demit ora ngrusoi anggonmu gawe anak, ben mingkir saka nggone kampang. Kekarepane ben nek metu cah lanang dadi bocah sing soleh, dadi metu cah wedok dadi bocah sing Solehan. alhamdulillah. Maca Fatihah ping pira? 1000. Ora, Ping 3. ping 3. Ping 3. Lah ping 1000 dak lambemu protol. Mriki Mbak, lah. Nek wis maca Fatihah iku hake jenengan. Esok awan sore arepe mbok garap ibarate wong banyoni sawah. Sawahe siap dipetal. Siap. Kok Siap. malah kaya wong ngeden lho. Sawahe siap dipetel. Pripun siap dereng? Insyaallah. Insyaallah siap Mas. Kowe mau wis jamu durung? Sampun. Wih. Jamune apa? Gluduk. Apa jamune, Mas? Ndok gluduk. Ayo, Mas Yusris. Alhamdulillah. Pegelino. Oh, pegel kentu. Hei. Hei, keterucut aku ya. Ceker, kepancing sithik. Iku sing marai aku. Kuwe. Enak nang YouTube sok imah. Kayak gua malah. Aja. Pegel linu. Pegel apa? Pegel linu. Pegelino. Nek wis tolak melarat. Tolak. Melarat. Sugih. Ora iso Kok nolak melarat kok. Kon tolak melarat arek Kowe tolak tolak sugih. aja ngasih melarat kok malah tolak sugih. Tolak melarat. Ya berarti tolak melarat. Ayo, alhamdulillah Mas Prana. Aku nek nyawang nganten ini ki lho Mas seneng tenan. Heeh. Ngagem ireng wah pantese sak pore. Dino iki lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Lah Mas, alhamdulillah. Bapak kan wis pesen ora usah suwe-suwe. Heeh. Ndang dirampungi. Iya. Wong aku ya wis ping 3 rene. Heeh. Monggo pinarak. Yo. Nduk. Iki ora ngono. Iki Dumas apa wong Along lah. Hah? Dumas apa wong Along? Piye? Kok iso muni wong Along ku piye kowe? Tak tekoni. Dumas 800 mleptune semene akeh. Ya Allah, busanane Mas. Heeh. Duduhke nek wong Jawa. Iya to. Rene, Nduk. Martiane wong Jawa jelang Jawane to Mas Yus. Rene Nduk. Asmane sinten? Ines. Tak kandhani kok. Merek wedak. Apa mau? Merek wedak. Apa coba ora krungu aku? Ines. Ines. Majeng Nes. Ayo Nes. Sing digawe Pak sapa Nes? Pak Hasan. Loh, Pak Aksan. Pak Haji kok. Iya Pak Haji Aksan. Oh, Pak Haji Aksan. Pak Haji Aksan digawe apa? Mantu. Sing dimantokno Lisa. Mbak Reva. Kowe ngerti Lisa. sing dadi manten Mbak Lisa. Syaratnya manten apa Nas? Urip tok urip. Terus urip. Kowe sesuk untuk pocongan kono. Piye maksude? Oh, urip to urip. Wong kawin dari syaratnya manten dari kawin untuk urip untuk Untuk urip. urip. Ora apa-apa upamane urip untuk mati ya ora iso. Bener kowe. Kowe urip untuk Untuk urip. urip. Saliyane iku Lanang tok wedok. Wah. ya saiki kok waras jebule. Lanang tok wedok. Lanang tok Bener wedok. kowe rene nduk aja guyang. Eh. Sing kendel ayo. Sekedel ayo maju Kowe ah. nek rono-rono nabrak pakane. Kowe iki cah Ayo. cilik kok iso ape delik ae iki lho. Otak Ya iku cilik dhewe aja nang mburi. bocah cilik padha tes ngene kok iso kudu mburi ae. Jeneng sapa? Kamu nanya. Ampun. Kasihan deh lo. Kowe iki njaluk tak sosor piye? Lho ditakoni wis jelas ditakoni. Ditakoni terang-terang malah kamu nanya. Rene. Jenenge sapa, Dik? Kamu nanya. Oh, tidak. Tentu aku tidak nanya, aku nonjok. La ilaha illallah, kendel. Kandel to. Bocah yang ngene iki jaman saiki. Iku mau ono akad nikah wae pengen melu kok. Mau jarene syarat nganten urip untuk urip, lanang untuk wedok. Terus apa neh, Nduk? Aku udah ngerti wong aku dia cilik. Iya. Syukur. Takon kok yo edan. Syukur. Bocah cilik ditakoni. Bocah cilik mbok takoki masalah ngaten. Ayo. Karo. Kene tak kandhani. Yo. Waras untuk waras. Waras ndak waras. Kowe waras. Waras ah? Layak nara cilik.
Nek lanang tok ora. Ya gak entuk. Wedok entuk wedok. Gak entuk. Nek saliyane iku. Lanang tok banci. Dan Ha. nganten dari lanang entuk banci. Banci sapa? Sampean. Wah, syukur kowe. Syukur kowe. Sing mbok takoni iki cabe rawit lho. Cah cilik kok ora paten. Masamu. Kowe kok iso ngarani aku banci, keneng apa aku mbok arani banci? Lah ndek susu lah. Modar kowe. Modiar. Rene Nduk, aku darani banci arep perkara lanang duwe susu. Aku takok kowe duwe susu. Kowe duwe susu. Punya. Iya iya. Nek ngono kowe banci. Enggak. Kowe ku ya ngono. Are disusu banji. Iki duwe susu ora banci kok. Aku duwe susu mbok arani banci. Parah. Mas, Parah. Mas. Mas. Aku ternodai. Ternodai iki. Nganduk neh. Apa tak wales e. Mlayu dhisik. Saiki sisteme kaya iwak keting. Temenan. Angger bantuk cerundul terus mlayu. Rene, kowe kok iso wani-wanine demek? Kok iso iku ora duwe susu, iku duwe susu ora banci, aku duwe susu mbok arani banci. Apa bedane susuku karo sapa Ines iki? Apa bedane susuku karo susune Ines? Gak ngerti. Hah? Gak ngerti. Kowe budak. Wes, Mas, iki nek tak terusno ajur. Ora ana bare ajur rek iku. Foto ae ditimbali. Foto-foto Wes kowe foto bareng karo manten. saking keluarga Ageng Risang Pinanganten Kakung daftar foto Pak sampun wonten. Kakung rumiyin mangke nembe putri. Niki mangke awet tasih wonten dicara tumplak punjen. Tumplak punjen niki mangke sasampunipun foto. Niki foto rumiyin. Foto saking keluarga Ageng Pangombyong. Monggo. Yang satunya Menawi wonten daftar fotonipun kula waosaken. Nek biasanya ireng kae kan yo ditulis ke omah. Iki kok foto lek, kowe lek sekalian lek, iki lek ngono biasane. Pripun foto? Foto daftare wonten apa mboten? Semoga foto keluarga nggih. Niki katingalipun adicara sampun lumampah sedaya nggih. Tamdan sampun kondur. Niki kula minangka kajibat dados panata ajira mbebilangin kula maraga wonten keta kula ngatur. Kula jamane menasa limrah nyuwun samudra pangasami saking kula pribadi ing busana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.